Sampun katingal. Saking katebian. Sampun katingal para buta-buta Wirawasesa ingkang sampun siaga medal saka sasana. Sampun saya tamu sampun ditenggo dhateng para kanca. Katingal buta rekma abrit kalih pocong ingkang siaga medal saka sasana langkung riyin. Katingal untu gedhe sak linggis-linggis mripat paningal gedhe sak bal-bal sampun siaga ing diri wonten ing palagan. Galiak-galiak tindaknya para buta-buta Wirawasesa tansah ngurkaken bumi desa Wirun kecamatan Kutha Arjo. Sampun siaga buta lan pocong medal sesarengan wonten ing palagan paring panglipuran kanggo warga Wirun kecamatan Kutha Arjo ugi para pamirsa ingkang dinten punika sang nandang kabagyan bagya mulya boten sanes sederek kadang panitia desa Wirun nimbali para kanca buta-buta Wirawasesa boten sanes namung derek ngregengaken wontenipun adicara ulang tahun kemerdekaan RI ingkang kaping 78 mugia Indonesia raharjo wilujeng lir ing sambikala. Lan boten sanes kagem warga desa Wirun amugia atinya merdeka lahir kelawan batos. Ketinggal tansah gegirisi para buta-buta yang ana ing palagan puniki katingalnya regeng anggenipun paring sasana panglipuran. Wonten ing wingking tansih katingal para kanca-kanca ingkang badhe siaga ngedalaken para naga-naga dipun saking Wirawasesa ingkang wonten ing kalodhangan puniki boten sanes namung regengaken emut-emut dhateng para pejuang Indonesia ingkang sampun nderek kamardikan menangaken ngusir anggenipun Walanda jajah wonten ing bumi Nuswantara. Semoga katuran mirsani dumateng sesepuh saking jaran kepang
desa Kluwung ingkang sampun kersa nderek ngrengaken wonten ing adicara siang sonten puniki. Naga-naga katingal ngrebut kamardikan wonten ing palagan. Usir para walanda, usir para penjajah Indonesia. Anggenya berjuang usir para walanda, walanda wau kanthi perjuangan ingkang nyawa. Dalah katingal para buta-buta ingkang sampun usir para walanda kala wau anggenya berjuang tansah remenaken para londo-londo para Belanda sirna margolayu wonten ing bumi tanah Jawa. Paring papemu dateng para pamirsa bilih tanggal 21 September Rida Budaya badhe pentas wonten ing Sidarum. Ugi dilajengaken jarane Pangwira Wasesa wonten ing mriku. Katingal para naga ingkang sampun siaga perang pados kamardikan wonten ing palagan. Katingal rada kekeselen ngaso dhisik ana ing pojokan. Mas Kaino, nggih siap siaga kalih para kanca. Ha.
para penari bocah badhe ningali aslinya para penari-penari kala wau wonten ing mriki para topeng para buta-buta sampun di rujat wonten ing sirah-sirahipun para kanca sak menika sampun ketingal aslinipun nggih. Mas kok kebablasin por kemarah-marah wira wasisa satu Thank you.
Selamat